pun merahimo mego kang katon sumira wetan sorte yang haruno netrane sari-sari ilahi namastu manasiban kali Arjuna saya kira apa sing kok gayuh dene lakunira tumuju ing papan kene ing panggan ulun ing alang-alang pinter ati Arjuna dudu ulun sanjaya Pak batipun Janaka mugi kunjur ulun iya kali Arjuna iso tampa pangestu kula tamanana daka pundi jimat paripit pukul andaya katenteman sangat boten kinten bilih padha saged anggen katosaken dhateng pun Arjuna ulun iya Kang Arjuna sejatine malih-malih apa sira titah ingkang ulun pilih ora ana liya kajaba anggonira wis nabut dharma minangka jiwa satra sejati tetepe prajurit utama dadi benteng musa bangsa apa dene dadi tungguling jagat maturaken panuwun tanpa upami buwuri ngerti yo panjaluke Semar Badraya ingkang awujud sekampung Kunjung Biru mapan ana ning kene mula kang saka iku kaki para gage surasan mungguh Sekar Pudak Kunjung Biru iki kaki saged sumur wujud Sekar Pudak Kunjung Biru kaki lali ngumpul ora kae kembang pandan ngawangi jaba ndure pralambang jiwa satriya sing nyatane kudu nyawi jinati lan makarti banjur kembang pandan iku bisa tuwa sadingapan mula iki dadi pralambang lirik jiwa prajurit ya jiwa pangayom bisa manunggal ketunggalan para ngawanmu ning endi wae banjur ning pudak bisa lewes sedeping bendaharan tegese kala mangsane pangarsa bisa lewes rasa pemarap enak lan kepenak banjur godhong mandang uga bisa enak jangkinane bebuh satra prajurit utama bisa dadi sarana murid rahine musa bangsa pondene Tunjung Biru tunjung kembang trate kuwi uripe ana ing banyu dadi salah sawijining sumber panguripan mula satra bisa ngesti kaweningan kaya bening banyu lamun mekar kembange megar endah wujude dadi kepasrah siapa banjur uga disebut tunjung lamun dhuwur megar pucuke lancip dadi pralambang samubarang kang katindake dening titah kudu tansah semende marang sing gawe banjur kembang trate iku dadi panggane Bathara Wisnu sepisan meneh kembang trate iku dadi palungganing Bathara Wisnu tegese sapa ing bisa netepi dharma kaya pakaryane Bathara Wisnu tansah reksa kepadang marang jejeg kang adil kawan bener yakti bakal kebak nugroho Janaka
Prabowo. Menawi utawa katon cetha panjenenganipun Kakang Semar mujudaken pralambang tumrap jiwaning satya lan jiwaning prajurit kados kapudha kunjung behe paparing paduka menapa kula. Ya Kang Arjuna Garang. Aturku marang Semar Badraya. Karen kabeh lek. Kang kaya mengane aja fungsi kembang iki nganti digawa wong liya. Iki sing bakal bisa ngandhane kahanan jagat wektu iki. Inggih. Pupul aturaken gungkal kepala pun. Iya ya duka